Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' Qala la asimal yawma min amrillahi illa marrahim. Wa hala bainahumal mauju fakana minal mughraqin. Qala mongko ngucap sapa putrane Nabi Nuh si kangen ngucape sa'awiya di sa'awiya bakal nyerak bakal menyang sapa ingsun ai tegese altaji'u bakal nekani sapa ingsun ila jabalin maring gunung yaksimu kang iso ngreksa apa gunung ni ing ingsun minal mai saking banyu li irtifangihi krana dhuwure gunung. Kala mongko ngendika sapa Nabi Nuh ae tegese Nuhu Nabi Nuh la asima ora ana wong sing iso ngreksa al yauma ing iki dina min amrillahi saking perkarane Allah ae tegese ngadzabihi saking siksane Allah ilaman kejaba wong rahima kang diwelasi sapa man utawa rahima kang melasi sapa Gusti Allah ae tegese illallahu kejaba Gusti Allah ar-rahimu zat kang maha welas wa takdiru tawi kira-kirane iku la firara ora ana nggonku mlayu utawa ora bakal iso mlayu minallahi saking Allah illa ilallahi kejaba maring Gusti Allah. Wa hadza utawi iki iku takwilun dadi takwil fi ghayatil hasani ing dalem katok-katoke kebagusan. Kira ceritane kangen iki wis diawe-awe wis dibengoki. Ayo ngger pokoke melu prau iki do bengok-bengok ya ora Nabi Nuh tok termasuk wadyabalane. Ayo Gus, ndene Gus. Ya nek putra Nabi ora Gus ning Sayyid. Putra Nabi iki Sayyid. Dadi le do mulyake ya tenanan mbok sak nakal-nakale kangen kae do hormat iki jenenge putrane Nabi Nuh kok. Ning jawabane putrane Nabi Nuh, jawabane kangen iki ora aku ora arep melu prau, aku pokoke arep menyang gunung kae. Yes. Aman wong gunung kae iki dhuwure polok. Pokoke aku arep menyang gunung kae sing sekirane iso nyelametke aku saka banyu. Karena nek sing jenenge gunung ki ya dhuwur tenan. Jenenge we gunung kok
Gunung sing ra dhuwur ki mung gunungan. Wis ra dhuwur gek ya temboke mengkur Cangglior. Dadi tembok gunung di Cangglior. Ririne ya malah nanas. Gek pucuke gunungan iki ora mutu mengkur wortel. Pucuke nanas nika. Kae gunungan. Gunungan je didak-idak. Tek anggo rebutan gogro kuwi. Iki aku arep ten gunung kae pokoke nek kon melu bapak ora. Isin aku isen. Selama iki wis bangkang karo bapak, selama iki wis ra tau manut bapak, kok ngerti-ngerti saiki melu isin. Oh, dadi ya tetep ngukui projone. Praja kleru ning njlomprongke awak dhewene nyilakake awak dhewene. Mula barang kleru ki aja dikukuwi kok ya. Barang kleru kok isih dikukuwi, isih dilakoni kepara nek sing umum malah dibudayakan. Iki barang kleru sing dibudayakan sing sakjane blas ra ana apike, blas ra ana manfaate, malah kepara nyetak dosa. Wis kudu dilangi kok nggih. Rasah praja wong barang kleru kok praja. Mosok merajake siksa. Melu ngitung dit layatan kae iki kleru kok ya. Iki jan kleru tangga teparo kok dadak melu ngitung duit layatan barang iki. Wis wutuh kleru mbok piyek-piyekno kae kleru dalam arti manggelar gulung paedah manfaate ora ana blas. Manfaate apa? Delok manfaate napa nika? Nek melu ngitung dit layatan kae. Tangga teparo kok melu ngitung lah kae iki ndek ahli waris kok. Malah ana sing ngomong, "Lah nek dikon ngewangi ayo gemang." Mun cetha ora ana manfaate kok kon ngewangi gelem. Nek niat gotong royong ki aja ngitung duit ning mbubrahi seng. Oh, kuwi gotong royong tenan ngitung gotong royong kok milih ngitung dit. Ketok le nyelekutis. Wong ngitung dit ki ahli waris wis iso, ora usah diwangi wis iso. Tenan sing jenenge ngitung duit iku ahli waris wis iso, wis jarno wong kuwi ndeke kono kok. Akhire gandeng dadak do melu iki minimal iki engko tangga ngerti oleh pira. Jelas. Lah anu si ahli waris si malah akon si. Yo gek ditung malah akon ngono kuwi Dik. Kae iki sakjane nek jenengan dong karena kebiasaan wingi demben biyen. Ngono kuwi iki kelaku senengane tangga do melu ngitung. Lah sing kepaten kae nek ora ngejak karo rakon ora penak, engko ndak darani ra umum. Kae ora penak sakjane ya ora tenan kae ngejak iki ora tenan. Mengkur basa-basi kae iki lho kok. Ming ndak darani ra umum. Wong kok wedi nek disuarani tangga, anu to dite lebokke dhewe ora ngono. Wedi nek disuarani ngono kok ya asline iki. Dadi ora niat takon tenan. Mula sing lekasi niku tangga kok ya aja kok sing keseripahan. Sing lekasi tangga nek dikon karo sing kepaten ayo melu ngitung dit wis ora kuwi iki ndeke keluarga ndeke ahli waris wis kono men do diitung keluarga mula nek wis rampung dikubur kae iki dilebokke omah kono wis rasa melu cawe-cawe kuwi dadi ora kudu ngerti nek ngerti marai ngopo
Wong malah sing bener ki ora ngerti kok ya nek sing bener ki. Aja ngerti kok malah ngerti. Karena dengan ngerti wis iki kok efeknya mesti negatif. Minimal mesti ning jaba-jaba omong minimal. Wangun kae. Wingi layatane oleh 5.700.000 lek lho ngene. Gek sing jak omong ki karo sing mati ra tek jodoh. Akhire nyaut, anu ya sing mati kae utange kan ting tlecek to lho ngono. Wis ra karo-karo. Lho, deloken nek ora ngerti wis cetha kuwi ra jedul swara-swara kaya ngono ki ra jedul. Mula aja membiasakan hal sing ora apik. Sing ora apik iki wis ayo dindek wong kuwi jan ora ana apike blas e. Sakniki pokoke jenengan pikir wae ngene iki engko ki manfaate apa? Wis cetha ora ana manfaate. Kewengku apike apa cetha ora ana apike. Nek sing paling pas wis kuwi urusane keluarga, wong kuwi pancen ndeke keluarga, tangga ora perlu ngerti, tangga ora perlu melu cawe-cawe. Nek niat gotong royong pokoke ngluntungana klasa. Klasa kae diluntungi terus bar kuwi niat gotong royong kurang kesel ngumbah klasa. Gotong royong nek kuwi. Gotong royong aja milih ngitung dit. Sing paling parah ki ya ngitung karo melu ngesak 2 amplop apa pira ngono. Ah iki parah nek niki. Upamane ana kok iki mingen. Aja kok muni, lah nek kene iki sing umum ngono kuwi, barang umum ning ora nggawa manfaat, kuwi iki aja diabadikan. Lho ndak kaya kangen iki, dia ngukui barang sing kleru, jaga gengsi jaim, ngantek cilaka. Oh sing gawe cilaka ya Gusti Allah. Dilalae nek wis ngono kuwi, sok gaya ngono kuwi, iki akhire wae karo Allah ya digawe semumpel akhire. Kaya Abu Thalib pamane Kanjeng Nabi karena merasa selama niki dadi tokoh penyembah berhala ning Mekah, kamangka cetha ditokohke krana jaga imit niku. Istilahnya njaga prajane dikon sahadat, dijak sahadat Kanjeng Nabi ya ora gelem tenan. Ora gelem tenan akhire sedane ya ora seda sahadat to ya. Nggih dadi nek hal sing biasane iki kok mung ora nggawa keapian, wis dindek wae. Wah iki ra ono manfaate ora. Arep sesuk sing ahli waris ki ngejak ngitung, ayo gek saiki diitung. Wis kono wong kuwi ndeke ahli waris, ndeke keluarga. Kita-kita iki ming tangga ora perlu melu, ora perlu ngerti ya iki bagus nek niki. Nih. Saiki mantuk-mantuk sesuk lali. Nggon gangga ngono sesuk lali. Tetep hawane pengen ngerti kok ya. Hawane pengen melu. Audit kok piye to? Nek nggon kloso mbok nglembrah kae duja. Ora ana sing gelari nek nggon kloso, ora ana sing ngluntungi. Ana piring bekas mbang gula semampir ning pager bumi wae duja. Milih ngitung dit. Iki do meneng wae lho ora setuju kok ya karo usulan ngono iki ora setuju. Ora setuju. Ning ya kon dosa ya tok nggo dhewe. Engko ana akibate ya tok nggo dhewe nek cara wong amar makruf ya cara wong ajak-ajak karo elek-eleki rak wis disampaikan. Kaya Nabi Nuh ya wis menyampaikan. Pipite sing diomongi sing dijak ngeyel ora gelem
Terus akhirnya kerem ya ditanggung dhewe. Akhirnya sing do ngeyel-ngeyel iso iku kerem apa kok iso. Saiki wae, sesuk tenan kerem apa. Suntaki anu kae. Suntaki mawa ajer panas kae. Nek ra gelem mangap dicangar, cetha dicangar sesuk. Cangar suntak, le nyuntaki nggo bumbung. Dilincip kae. Ayo wong ora iso mikir kok sapi persis kok. Ora iso mikir. Do ora anu nek domongi do ora do. Tenan. Kumbangane cilaka. Ora wis pokoke aku arep munggah gunung, munggah nek slamet. Mula Nabi Nuh terus ngendika, "Le iki siksane Allah. Ora ana sing iso njaga saka siksane Allah, sing iso nyelametke saka siksane Allah kejaba mingkur welase Gusti Allah." Dadi aja nglogika, aja nganggo akal. Ning nganggo keimanan. Sapa sing iso mlayu saka siksane Allah? Mbok mlayu ana endi kae, iki nek wis titi wanci tampa siksa keneng le wis ayo gelo Allah ki ndawuhke aku kon gawe prau sing iso slamet saka iki ming sing gelem numpak prau. Mbok nek liyane mlayu nendi-nendi ora bakal slamet. Ning bar diomongi ngono iki tetep bablas kerem kok ya. Bablas keri bablas. Ya akhirnya mati. Kerem. Wakilalan den ngendikaake lama kana ora ana panggonan iku maujud. Yaksimu kang iso jaga apa panggonan min ngazabilahi saking siksane Gusti Allah illa makanaman utawa illa makana kejaba panggonan min rahmatillahi saking rahmate Gusti Allah. Wa huwa utawi panggonan sing kuwi rahmate Allah iku asafinatu prau. Wes ora ana panggonan sing iso melindungi saka teka siksane Gusti Allah kejaba nggon sing ning kono merupakan bentuk rahmati Allah. Panggonan iki dirahmati Allah. Lah saat itu panggonan sing dirahmati Allah ki ming praune Nabi Nuh. Liyane wis ora ana sing iso slamet. Pokoke ora iso slamet wong banyune iki iso ngungkuli gunung sih. Jenengan iso bayangke kae pegunungan kidul muter mengetan dhuwure semono kae. Kae iki banyune ning dhuwure kae. Dadi nek kur kene iki wewe tayar. Nek kur kene iki tayar iki wong wedok rek-rek ngangi ambles kabotan bokong tak mungi. Ngangi piye? Ya saya sikile orang sida tekan dhuwur tenan. Rekane sikile dobah-dobah ki men munggah malah kram tak omongi sikile. Dadi mah ra iso ngobahke sikil ya ming ra munggah. Ming bluluk ngono kuwi ya. Reka-reka. Wong banyune ning dhuwure gunung kok gleleng. Ora bakal slamet kok nggih. Ora ana panggonan sing dirahmati Allah kejaba saat itu ming praune Nabi Nuh. Wakila lan den ngendikaake lazangismata utawa lazangismatin. Ora ana kang duweni pangreksan illa min rahmatillahi kejaba saka rahmate Gusti Allah. Wis iki sing iso slamet ming rahmate Allah. Jane ya ora mingkur jaman Nabi Nuh sing wujude prau, bakda kuwi pemburine ambok
sing jenenge teka musibah, teka balak, teka apa wae, sing iso slamet ya mung wong-wong sing dirahmati Allah. Ya mung bentuk rahmate niku macem-macem Bapak. Bentuk rahmate werna-werna. Ya sakniki sinau kaya zaman Lindu 2006. Nika sing iso slamet ya mung saka bentuk kahanan-kahanan nyeleneh-nyeleneh sing niku ki dadi penyebab slamet. Ning ngerti ya kabeh niku disetting karo Gusti Allah, perwujudan welas, perwujudan rahmate Allah. Wong nek ora slamet ngono kuwi ya wis ora kaya-kaya kok jalan ceritane iki ya lucu kok. Nek ora slamet ki. Mak iyuk-iyuk ngono mlayu entar metu nang njaba ki sadar nek wuda mlejet kae. Akhire isin bali mlebu. Isin bali mlebu lah pas bali mlebu ki omahe rubuh. Akhire kembrukan omah, kurukan omah. Lho. Kok iso kahanane ngono kuwi le gawe jalan cerita. Piye weh. Nek sing slamet ngeten niku ya metu ki wis wuda kae ning dilalae tangan iki ora kanyono-nyono ya nyaut kemul kok. Wah tekan jaba ya terus dubel-ubel kemul awake kae. Slamet yo mbuh mau sing ngakon nyaut ki sapa kok isa-isane tangane nyaut. Kok ya ngerti nek ning kono ana kemul kamu kok dalam keadaan panik kowe. Lah ya werna-werna ta ceritane. Ana sing mlayu metu ndilalae tekan lawang ki gandeng temboke huyak malah ngenceng. Dadi lawang iki mah ngenceng ora iso dimbake. Jenenge huyak to temboke megar ngancing lawang wong ngoglek-oglek ora iso. Ngerti itu saka dhuwur ana usuk tugel. Akhire kentepan usuk ndase ya ana ya. Ben waton serem kok ya iki ceritane. Nek sing slamet ngono dilalae ngarepe subuh wis adus, wis salat subuh. Padahal ora tau taune adus kok ya adus iki lho dilalae iki. Ora tau taune adus kok ya adus. Bareng kuwi iki wong bengi iki ketoke dengkulku jegrak-jegrik. Asam urate arep munggah iki. Tak mlaku-mlaku lah. Dinggo ngedukke asam urat. Dilale ngene iki ngono kuwi kok. Ayo kok mlaku-mlaku lho. Lanang wedok mlaku-mlaku aku kae ana nggir dalan nggir desa kae. Oh ya ngono kuwi kaget malah nyekengkeng mandeg iki ana apa. Mandeg wong loro kae. Lindu kok. Bar ku mah ning dodok kok ning ngono kuwi. Lah ya malah aman to wong-wong loro dodok. Slamet bar kuwi Allah kong alhamdulillah Gusti Allah ki dilalae ngekeki asam urat. Nek ora wis kembrukan omah tenan iki mau. Sing lanang ya terus nyikep sing wedok kamu kok tuwek-tuwek lho iki ceritane. Neng jendalan kuwi alah jan aku kok ya dilalae tok slametke, dilalae tok jak. Aku ya dilalae tok jak. Aku biasane karo kowe iki wegah lho asline lho. Kok ya iki mau gelem. Lah esuk iki mau kowe dadak adus barang dadilah aku nyawang ki kowe iki kaya widodari geblasok kae jero. Wong kowe dadak adus dadilah aku nyawang ki kaya widodari geblasok kae. Mesane tak terne ngono jebul nyelametke aku tenan. Werna-werna nek oleh rahmate Allah iki werna-werna. Iki sing ngerti Gusti Allah. Kadang menurut sudut pandang wong sok ora apik. Ning sakjane apik banget karena rahmat iku ora mesti anggepane wong apik.
Rahmat ki ra mesti anggapane wong apik. Ning nek kuwi kedaden ya pancen ngono kuwi. Ya pancen ngono kuwi kok ya. Wah iku werna-werna kok nek digambarke ngono werna-werna. Pokoke mumpung udan wis wae saiki. Ya. Mulih karepmu ra karepmu. Muga-muga dadi rahmati Allah, dadi berkahi Gusti Allah lan mekoleh hidayah, mekoleh kanugrahan sing iso mbegjakke kita saking donya niki dugi akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.